Gitu kuliahane wong wayangan kuwi haram. Oh, ngono sing muni ngono. Ana. Aku ki nglakoni kok nganti terenyuh. Ora iso bedakne to budaya karo agama ki ora iso bedakne. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Ibu Asmara.
Iki lagune nek gayeng men judule apa? Ula Tampar utawa Nyidra Asmara no. Oh ngono, sing gawe lagu sapa? Masyarakat ana ing Ngesong Banjarejo Pelemahan Kediri kene wis apal. Karyane Ki Haji Sukron Suwanda bapake awake dhewe no. Oh ngono ya. Ya ning karo kanca-kanca diaransemen tegese digarap meneh nganggo gamelan Bali. Oh, ngono ah. Kanca-kanca karawitan Dwija Laras Indonesia ya. Katon Sigrak lagune saya gumyak ya yo ah. Lan aku wis matur lawan Bapak Haji Sukron Suwanda, Pak, pami lagunipun kula garap ngangge gamelan Bali piye? Wis kono Mas garapen supaya luwih apik, luwih bergas. Oh, ngono wis entuk izin karo sing gawe lagu wis. Ya kok yo penak dirungokne sak ketok kompak ketok rampak lho ya jenenge nganggo latihan nganggo proses no. Oh ngono ah ketok lek krawitane ya mumpuni sing nabuh ya jek nom-nom mula masyarakat ana ing Ngesong Banjarejo kene tak tari pami ngangge yogane bapak dos pundi supados anggaranipun boten terlalu berat tumraping warga ana ing Ngesong kene pomo tak gawakne yogane ngesti budaya pripun masyarakat ora kersa no. Oh ora kersa. Ampun Pak Kangko yogane nggih yoga jenengan panjake jenengan Dwija Laras Indonesia. Oh ngono ah ya. Panjake Mbah Sukron pun tuwek-tuwek. Ngono ya ya ah. Lah ya ah. Mula dina samengko awake dhewe komplit sak bergodo saka ing Karanganyar Surakarta Hadiningrat ya ngabiyantara sowan wis ora asing meneh tumraping warga ana kene ya aku malah ora ngitung lho no sing ngitung malah Pak Lurah. Oh penjane Mak Haji Samsuri heeh ora krasa jebul wis ping 12 anggone awake sowan ana ing Ngesong Banjarejo. Oh ngono ah. Ya ya ngestoke dawuh banget le. Tresno kelawan awake dhewe sak kanca mula walaupun muncul dalang-dalang muda yang hebat. Dalang-dalang sing luwih apik timbang awake dhewe ning tetep nggondeli silaturahmi kelawan awake dhewe wingi ya sempat ditawarkan upama dalange ganti piye ning masyarakat ora kersa tetep awake dhewe. Lah iki lho sing darani nutukake marang sejarah sing wis nate lumaku ana ing Ngesong. Para warga masyarakat ana kene wis tidak mau kelain hati. Oh, tetep awake dhewe sing tinimbalan marak sowan kanggo srana nyambung sih katresnan. Oh, ya, ngono ya yang iya. Ora krasa kok ya ping 12 wisan. Lah iya ta. Monggo nek adate dalang dhisik utawa dalang sepuh. Dalang sepuh dhisik, dalang sing dhisik-dhisik kuwi nek ditanggap salah satu tempat. Kuwi genep ping 9. Kuwi kok tanpa pedhot, ora nate pedhot diganti dalang maksude. Genep ping 9, ping 10-e diwenehi gratis kuwi dalang-dalang dhisik. Oh, ngono ah. Ngono mula awake dhewe ya ora ninggalke sejarah ora bakal lari utawa oncat saka dalang-dalang pini sepuh dhisik. Gandeng dalang dhisik ping 9, ping 10 gratis, ora ujar, ora kaul. Anom Dwija Kangko putrane Mbah Dalang Wanda sumpah bengi iki anggere wis ditanggap genep ping 100 kuwi sing selanjutnya gratis. Lah umurmu nganti tekan pira? Ya mbok menawa ngono. Ya, ya. Ya yang ngestoke dawuh heeh. Kaya ngene wae nek ora didukung karo kanca-kanca pengrawit, didukung karo kanca-kanca waranggana sing wis nglenggana ya. Ki nyandi to parane awake dhewe tanggapane neng Ngesong wis kanca-kanca siap. Ki engko bayarane padha karo lokal neng Solo. Wah ngono. Oh ngono ah. Oh ya aku njaluk ngapura karo kanca-kanca. Kanca-kanca iki sejarah tumraping Dalang Kangko, sejarah tumraping Dwija Laras Indonesia. Ya. Wis jaman seprono nganti saya ini
Awake dhewe pendak taun ditimbali mrene. Ya, tenan, Nduk. Regane iki wis saklek, wis ora kena diowah-owah. Wangel diundakne. Bareng aku ngerti nek masyarakat urunane perwuwung wis 160, aku arep ngundakne wis ora mentolo, Nduk. Oh, ngono. Iya. 160 kuwi akeh lho, akeh. Nggonku kono ditarik kakean cangkem kok. Ning kene 160 diberikan secara ikhlas kanggo sono sodakowan nyodakoi desane. Ki mujudake rasa sing ikhlas saka warga masyarakat. Mung sak dusun ngesong iso wayangan kaya ngene, urunan 160 kanthi ikhlas. Engko insyaallah bakal entuk ijazah sing luwih kathah, sing luwih barokah. Allahumma amin. Wo ngono, heeh. Nggonmu kono ngono, heeh tenan kuwi. Tarikane ngur 50. Oh ngono, heeh, dituwarike ya angel ranjama. Ngono ki ya nek sing ngomong, ora sudi nggih wayangan 50 tukane mie ayam kanggo wong sak omah. Oh ngono, heeh. Iya. Tur enek sing muni ra penak. Timbang nggih wayangan luwih becik. Tangge tuku liyane wong wayangan kuwi haram. Oh, ngono sing muni ngono. Ana. Aku ki nglakoni kok nganti terenyuh. Ora iso mbedakne to budaya karo agama ki ora iso mbedakne to. Oh, ngono. Sadurunge agama mlebu, ya ta? Awake dhewe tumrape wong Jawa kuwi wis duwe budaya. Budayane wong Jawa ya kuwi setiap tahun ngenekke tasakuran. Tasakurane apa? Bersih dusun kangge srana silaturahmi lan sedekah ngetokne dhuwit 160 kanggo srana ngelongi rejekine kanggo nyukuri desane, nyukuri sing dinggone bisa bumi sing dinggone iki bisa subur makmur, sing ditandur kabeh iso tukul kanthi tamkar tumangkar. Lan panenane bisa neng semake ati utawa ngremenake ena ing penggalih. Oh, ngono. Lha kok malah rasudi wayangan, seken nggih apa nggih wayangan. Wes, wayangan kuwi musyrik dan lain sebagainya. Oh, ngono. Tujune lek omong ra ning ngarepku. Omole ning ngarepku wani omong nak tuwa pok cangkeme. Oh, ngono. Iya. Apa ora ngerti nek wayang kulit mbiyen kuwi kangge srana siar agama Islam. Agama Islam iso menyebar di seluruh Indonesia. Mbiyen salah satunya melalui media wayang kulit. Oh, ngono. Buktine Jeng Sunan Kalijaga mbiyen nate ngasta dadi dalang. Sapa sing nonton wayang nalika jaman Jeng Sunan Kalijaga dadi dalang, kuwi ora kon bayar. Sapa sing nonton ngur kon maca kalimat syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, ya ta? Kanthi ngono secara otomatis nonton wayang kuwi secara otomatis masuk Islam. Nek wong Islam dhewe kok ndak demen karo wayang, wong Islam dhewe kok mengharamkan musik ning wayang, kuwi berarti kancane kurang akeh, dolane kurang adoh, kopine kurang kenthel. Ngono, sik tak ngombe kopi sik. Iki mau dicepaki karo Bu kami tuwa kok. Duh panas ora umum cangkem. Ya kena adem sik lah iya. Kaya ngono. Mula para warga masyarakat ana ing Kesong bersatu. Oh, bersatu, Pastilah, pasti ada pro dan kontra itu pasti. Oh, ngono. Yo, saiki nganggo gaman kerukunan, nganggo gaman persatuan dan kesatuan. Iki budaya, aja dicampur aduk karo agama. Oh, ngono. Agama lan budaya bisa mlaku bareng seiring sejalan. Oh, iya. Mula aku ora bakal waleh gembar-gembor perkara iki mergo iki mujudake budayane wong Jawa sing kudu diuri-uri. Nggih contoh nggen tulodo masyarakat wonten ing Ngesong Banjarjo mriki. Oh, setiap tahun ora kendhat nggone nganake pagelaran sing kaya ngene iki nyodakoi desane sedekah bumi. Pamriye sakwise dienekke sedekah bumi, desa utawa dusun Ngesong dadi dusun ingkang baldatun Tuyibatun Warapun Gofur Gemah Ripah Lojinawi Kerto Toto Harjo murah sandang kang seta pangan adoh saka bencana alam, digampangke lek golek rejeki, diparingi lancar rezekine, diparingi sehat walafiat awake, diparingi panjang umure,
diparingi berkah saka Gusti Allahe, wekasane murah sandang pangan lan papan, slamet dunyane, slamet akhirate. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Yuk, Waranggono jumeneng ngandhap. Di Kabupaten Kediri ada 2 tempat yang sak konco dispesialke no.